Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ألا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم كل إلينا راجعون فمن يعمل الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhannuni idza bamughadiban fa dhanna allan naqdiru alayhi fanada fi dhulubati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ayat menika Gusti Allah nerangake ceritane Nabi Yunus. Nama sing asli Nabi Yunus. Yunus bin Matta. Matta niku ana sing nyebutake bapake Nabi Yunus. Wonten sing nyebutake Matta niku ibu. Ismu abihi wa qila ismu ummihi. Nek anten-anten iki sampean kedah paham sing bener, sing cocok. Ya. Lah Nabi Yunus niku dilakopi dening Gusti Allah. Sing gawe lakop Gusti Allah, lakop niku gelar. Cara Jawa kudus julukan. Julukane Zannun. Zannun. Zannun niku nama sijine iwak laut anun. Zannun tegese sing duweni iwak. Ceritane Nabi Yunus tahu diuntal iwak segoro. Sanjerone weteng iwak segoro, ceritane ngantos kawan dosa dinten. Iki cara akal. Wong diuntali iwak mati. Cara umum niku mati. Nek Nabi Yunus ora di pejahi dening Allah ora. Iwak namung diparingi wahyu, ilham. Yunus untalen dikandani aja mbok kletak-kletak. Jadi kaya wong melindung nak jero kamar. Nah, niki termasuk manakib. Jadi ampun ana lafal manakib ampun geger manakib ngene iki. Manakib itu bahasa Arab. Manaqibu sirat muntahal jumu riwayat hidup termasuk manaqibe Nabi Yunus tahu diuntal iwak 40 dina 40 mani ora mati. Lah Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah kon nyeritakno ring kaume. Wa dhannuni lan nyeritakno sira Muhammad ing dhannun nabi sing duweni iwak yaiku Nabi Yunus bin Matta. Ceritane nalika ya Nabi Yunus niku dakwah diangkat dadi utusan dening Allah ngadepi kaume. Lan niku
kaume do nantang-nantang nentang wahyu sing diparingake Allah dateng Nabi Yunus waktu disampaikake ditentang karo kaume. Lah Nabi Yunus ngandani nek kowe nantang-nantang nentang wahyu dawuhe Allah iki, aku kuwatir nek seliramu kabeh ditumpes disiksa dening Gusti Allah. Ya. Lah kau mesti nantang-nantang terus. Lah Nabi Yunus ngendika, awas sedih lo maneh siksa azabi Allah temurun. Nah. Dinteni waktu sing dijanjekake siksa urung medhun. Wis dadi kebiasaane kaum nek ana wong goroh niku dipateni. Wis biasa niku. Anti ucapan goroh. Ing mongko Nabi Yunus wis kondo-kondo. Siksa durung nganti medun. Nabi Yunus kuatir nek dipateni karo kaume melayu. Allah durung dawuh, durung ijini melayu kok kesusu melayu. Nyata niki cara Nabi wis direken salah. Tapi boten maksiat boten. Jadi kaum ini pun kebiasaan nek ana wong ngomong goroh dak bukti pateni. Pun biasa. Lah Nabi Yunus nerangake nek ana wong nantang Nabi mesti dihukum, disiksa. Niku bener. Cuma azab durung ati medun. Nabi Yunus selak melayu. Melayune wedi karo kaume. Lah niki cara Nabi pun keliru. Wedi kok karo liyane Gusti Allah, salah. Nek kanggo kula jenengan bener. Sampan dicegat rampok. Rampoke nganti pitu nggawa pedang ngancam sampean, sampean mlayu, bener. Sampan wedi karo rampok mlayu, bener. Nabi kleru. Oh, niki. Niki nek cerita sing cetha kanggo Nabi kleru. Oh Nabi kok wedi karo rampok kleru. Oh, Nabi wedine kudu karo Gusti Allah. Ah niki ceritane. Niki nek mboten diceritakake dikek. Mungkin sampean mangke nyalahke nabine. Diceritake liwat Quran singkat. Cerita Nabi Muhammad Zannun, yaitu Nabi Yunus sing diuntal liwat. Ceritane idza banalikane nglungani sapa Nabi Yunus tegese Zannun mughadiban hale nesu rengene kaume. Nesu karo kaume. Mergo dikandani rak ngandel nesu pun biasa niki padha karo bapak nuturi anak anak nakale rak mekakat tuturi madone bapak nesu bener niki kanggo Nabi kleru.
Melayu ninggal kaume, kuatir nek dibateni kaume. Ampun bener niku. Cuma ora izin saking Allah. Ha niki dianggap keliru. Pangkat nabi keliru. Soale sing ngangkat dadi nabi Gusti Allah. Kok melayu ora ana izin saking Allah, keliru. Rumahsane nek mayu selamat. Iki diterangno fadzanna mongko nyono Nabi Yunus Allah naqdira yen ta orang wasai ingsun Allah alaihi ngatasé Yunus. Rumahsane nek mlayu rak kecekel. Mlayu. Sangkrep mayu dugi segoro. Numpang perahu. Iki ceritane. Qur'ane ora ana nerangno perahu, dak ana nerangno perahu. Ha ngeten iki keterangan saka hadis. Dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Lah hadis iki dadi tafsiran Qur'an. Tafsirku keterangan. Dadi hadis niku nafsiri Qur'an. Nafsiri Qur'an kudu nganggo dawuhe Kanjeng Nabi. Mboten kenging dikarang-karang dhewe. Niki. Mulane penafsir Qur'an apalane hadis luas. Sareng pun numpak perahu. Nembe saantawis perahu sing ditumpangi Nabi Yunus mandek cara mobil mogok penumpangnya pirang-pirah. Lah pengemudi perahu juru mudi ngomong perahu mandek mesti ana budak minggat iki. Ayo, sing rumangsa dadi budak minggat sapa ngacung? Diabane karo juru mudi bola-bali ora ana sing ngacung. Nek ora gelem aku tak undi. Terus diundi. Undian pertama kecekel Nabi Yunus. Juru mudi ngerti Nabi Yunus ki wong apik. Undian diulang. Tetep kecekel Nabi Yunus nganti ping telu. Nganti ping telu. Akhire Nabi Yunus tetep dilempar cemplung ke segoro. Tinimbang wong sak perahu kemlaratan kabeh alung ngorban ke wong siji. Ngorban wong siji demi selamete wong sak perahu. Kenging. Timbang sak perahu mati kabeh. Sido Nabi Yunus diuncalke. Iwak wis diparingi wahyu dening Allah. Wahyune wahyu ilham. Mergo dudu nabi. Untal ning aja mbok kletak. Untal nguntal tok, mboten kletak. Ki cara akal mati. Tapi Gusti Allah ngersakake ora mati, ya ora mati. Iku bahasane teng ngene Quran juz 13 surat Saffat. Fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Nabi Yunus diuntal iwak. Susah nang jero. Sak jerone iwak 40 pitan dina 40 bengi Nabi Yunus diulang dening Allah. Carane tobat. Carane tobat.
kon maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Kon maca iku. Kok Nabi Yunus ora gelem? Ora bakal ditokno dening Allah sangka jero iwak. Keterangan Quran, falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kok Yunus ra gelem maca tasbih iki tak terusno ana wetenge iwak nganti kiamat. Akhirnya Nabi Yunus maca. Barang wis 40 bendira 40 bengi terus Nabi Yunus ditokno sangka jero weteng iwak. Ha niki carane berdoa Nabi Yunus. Fanada mongko nyuwun sapa Nabi Yunus fi dzulumati dalam pira-pira peteng. Lho kok iso fi dzulumati pira-pira peteng ku karepe peteng apa? Siji petenge wektu bengi. Loro petenge nok jero segara, nok jero segara banyu peteng. Nomor telu petenge nok ndur nok jero weteng iwak. Zulumats. Ini iki keterangan sangka hadis. Nok jero iwak wis peteng, linok jero banyu wilayah bengi. Lainnya nyuwun alla ilaha illa anta sak temene kelakuan la ilaha iku ora ana pangeran kang disembah kelawan hak illa anta kejai panjenengan Gusti subhanaka moho suci panjenengan ini sak temene kula Yunus kuntu ana kula minal zalimin. Iku termasuk wong zalim Gusti, kula tiyang zalim. Niki bacaan sing luar biasa. Disebut wa hadza du'a'u 'azimun jiddah. Donga iki agung banget. Sebabe siji nyatakake bab tahlil. Tahlil ning maca la ilaha illallah, nggih ampun keliru. Tahlil ku isim masdar saking fi'il madhi halala yuhallilu tahlilan. Dadi tahlilan ku maca la ilaha illallah niku tahlilan. Mulanya anak-anak juga keliru. Lahlilan orang kena. Lu maca la ilaha illallah kok orang kena. Aku lucu ya. Itu biasanya orang paham. Ya. Mulanya ampun diboyoi tapi dikandani. Tahlilan itu isim masdar. Sangka fi'il madhi. Halala yuhallilu tahlilan. Maknanya maca la ilaha illallah. Perintah. Ya. Dadi maca tahlilan ku perintah. La ilaha illallah. Lah niki malah digawe khitab la ilaha illa anta. Iki tahlil. Nomor loro ngandung tasbih. Tasbih subhanaka. Moho suci panjenengan. Sangka sifat-sifat sing winada. Dianggap Gusti Allah di bojo, dianggap Gusti Allah duwe anak. Iku dakwaan tuduhan sing ora bener, melecehkan sifate Allah. Makono subhanak boten badhe Gusti jenengan kagungan putra, kagungan bojo, boten badhe subhanak. Kok Gusti Allah kok ora ana tunggale. Engko nek di anak berarti ana tunggale. Mulane surat ikhlasku penting banget diwaca. Lam yalid wa lam yulad.
Allah ora mutra, ora diputrakake. Dadi nek ana wong nganggep Gusti Allah mutra, senajan pedoman kitab salah. Salah. Kowe sing ngalakoni anak-anak ngaran-ngarani Allah duwe anak Nabi Uzair. Ana sing ngarani Gusti Allah duwe anak Nabi Isa. Wong salah niku. Nah, perlu dilingke. Lam yalid wa lam yulad. Kula eling Syekh Siti Jenar. Syekh Siti Jenar ku namine Abdul Jalil. Abdul Jalil bin Abdul Qadir bin Maulana Ishaq. Syekh Siti Jenar niki nek karo Raden Syahid Sunan Kalijogo ponakan IP. Maulana Ishaq niku gadah putra namine Abdul Qadir, sing wedok namine Sarah, terus ditambah siji Raden Paku. Dewi Sarah anake Maulana Ishaq digarwa Raden Syahid Sunan Kalijogo. Abdul Qadir sedereke. Abdul Qadir duwe anak lanang jenane Abdul Jalil sing terkenal Syekh Siti Jenar. Syekh iku cacing, Siti iku lemah, Jenar ku abang. Cacing sangka tanah abang. Ki lakope Syekh Siti Jenar Abdul Jalil. Pun sering kula terangake. Di pondok mulang. Nek mulang niku Quran dimaknani cara Jawa, pancen wong Jawa. Qul huwallahu ahad. Gusti Allah ku mung siji til. Allahus samad. Gusti Allah sing nglengkapi kebutuhane wong sak jagat. Lam yalid ora mutra, walam yulad lan ora diputrakake, tegese randi bapak randi mbok. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ora ono sing madani. Santri-santri seneng linerangno cetha. Delalah murite sing bagan tukang masak namine Jumina, koki Jumina. Ngaco Mbak Jalil apa Jumina sampai nerangake Pangeran si Jidil niku kok mboten mupakat. Si Jidil gak mupakat, gak mupakat kula. Soale sing diurusi pirang-pirang, nek pangerane siji mesti kekok. Lah nek cara Jumina, nek cara kula pangeran niku 6 paling sithik, punjul gelem kurang moh. Lho kok iso ana pangeran 6 ku carane piye Jumina? Ngeten, malah murid nerangno. Pangeran nomor 1 ngatur situasi manusia sak jagat. Iki nek mboten enten pangeran 1 kekok. Nomor 2 ngurusi kewan-kewan kesit sing nang alas. Nomor 3 ngurusi iwak segara niki kuatah. Nomor 4 ngurusi srengenge karo bulan aja nganti tabrakan. Nomor 5 ngurusi bintang-bintang, lintang-lintang aja nganti tiba. Nomor 6 ngurusi dhuwur langit. Dhuwur langit malah makhluke pirang-pirang. Lah mila paling sithik 6 punjul gelem kurang moh. Niki. Arena ana murid sing ra paham, Syekh Siti Jenar ngendika, wis saiki ngajine mandek semene ndike. Liya dina, liya mangsa tak tutukake. Sanes wekdal Syekh Siti Jenar nampa kondangan saka daerah Banyuwangi, Jawa Timur.
Koki Jumina timbali Jumina aku untuk kondangan kon Banyuwangi Jawa Timur ayo do nderekake nggih kesinggihan mangkat tekan Banyuwangi sendegawe nanggap wayang Jumina pinarak tengajeng dejeri Mbah Jalil Sek Siti Jenar dalang mulai cerita Jumina asik kira mekakat ngrungokake suarane dalang Mbah Jalil ganti gawe kejutan tadi guru sing bijak lho carane pinter ngadek cekekal ninggalake tempat tanpa kondo Jumina nglirik Mbah Jalil ki ana apa ngrungokno dalang ceritane bagus suarane enak tinggal lunga tututi Mbah Jalil mendulana lah menang wae tak etok sareng pun nadoh sangka manusia sangka masyarakat mandek Mbah Jalil sampeyan iki dispundi resayan tebe-tebe melampah ke selera mekakat ngurungkong ke suwalane dalalan ceritane bagus sama tinggal kisah ngapa ini anu Jumina aku ngeluh ngerasa aku ngeluh orang cocok karo pikir aku ngapa yang atasnya wayang sekotak tak dalangnya meng si jidil aku gak mubakat itu sih aku jadi ngeluh ngacoran jenengan dalang dalang nek cara aku paling sithik 6 punjul gelem kurang moh luar biasa cuma wah sampai ini kuno kuno tenan piye kok kuno dalang kok 6 dompyok acara kowe dalang dalang setunggal kalih mawon dompyok mantep mantep Jumina Jumina napa Mbah Jalil aku ngurumati kowe kok bingung bingung ndak ingin ane aku muni siji kowe rak mufakat mufakat 6 punjul gelem kurang moh saiki tak turuti 6 balik maneh rak mufakat maneh mufakat siji iki sing bener aku tak kowe wah Mbah Jalil ki ndakik ndakik tenan ndakik piye kula kadawan nderekake ki nurusake ulangan winginane ta? Iya, aku ra wis kandha ulangane mandek semene dikek, liya dina liya mangsa tak tutukake. Lah iki tutuke. Nggih, kok mufakat. Piye? Pangeran si Citil. Ora 6 dompyo. Nah, teleke. Niki luar biasa niki. Niki Syekh Siti Jenar. Ah, badane ngono lajeng diunggahke. Keterangannya diunggah no Jumina dalam aku dhewe rada gumun Pak Dalang mau ceritane bagus urut penak dirungokake nggih wayan dalang kuno niku cuma aku kok gumun gumun terus pundi dalang kok ora kepengin ngrabeni wayang Sri Kandi wayang sing paling cantik terus danak sing paling ganteng Arjuna kurang dikepengin sampai ini lucu lucu piye dalang rabi untuk wayang sing gelem dadi naib cara kowe nggih mboten gathuk aja banter-banter wong ana kok wong sing ngarani Gusti Allah rabi untuk manusa danak manusa ku ana wala ra tau ndelok wayang kerep ya gendelok wayang ting mboten purun mikir beku pikirane nek Gusti Allah ngrabeni untuk manusa danak manusa padha karo dalang rabi untuk wayang iku ra kowe nggih ngaten takoki tiyang kathah nah niki luar biasa niki niku carane nanem akidah
akidah, ngarep akidah kaya ngono. Akhire Jumina termasuk santri andalan. Akidahe kuat. Mulane sakake nek ana wong dipaham Gusti Allah rabi entuk manusa dan anak manusa sakake. Aja dibom. Dikandani, kandani sakake. Iki carane. Wangsul datang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin diwaca sak jerone nak wetenge iwa akhire piye fastajabna maka jembatane ingsun Allah lahu marang Yunus tak kabulke le tobat wanajaina hulan nyelametake ingsun ing Yunus utawa Dzannun ya kena minal ghammi saking susah. Akhire terus iwak tak dawuhi teko nguntal asale nguntal terus kon mangap nyentorke Nabi Yunus sangka wetenge iwak. Carane piye? Minggir dikek lho, ora kondhong tengah segara terus dilepeh ya malah susah. Dadi minggir dikek terus disentor terus nak ngen pinggir lautan. Niki. Badane iwak wis ngetokake Gusti Allah paring wahyu ilham. Dieling-eling nek mboten nabi boten rasul wahyu niku ilham namine ilham ana kidang wedok dikandani kidang kowe saben esuk sore nak gone pinggir laut ya engko nak ana wong mi ngono iku ya kidang ya gelem ngemiki Nabi Yunus saya sampean kan dereng nate ngemik. Oh, ngemik wedhus eleran dipompa. Ya nane teng TV ana wong lomba ngemik wedhus langsung. Aku kudu ngguyune. Eling Nabi Yunus. Niki ngemik wedhus langsung. Risi lho jane. Ya. Iki sing ngemiki kidang. Nah, terus Gusti Allah nukulake waloh. Tengene pinggir laut wonten waloh. Allah kanggo sarapane Nabi Yunus esok sore. Lah ngunjuke mik kidang mau. Barang wis kuat. Nah, ini kaya ora usah dipikir nalika iku udo ta ora usah ngono. Ora usah iku barang sepele wis nutuk-nutuk ya ndek sandangan ngono wae lah. Barang wis kuat bali nengene kaume. Ketemu kaume wis iman kabeh. Jadi ditinggal nabine malah dadi mukmin kabeh. Nah, niki tengene Quran. Quran ngene Quran akeh sing ora percaya. Juz 23. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu fa matta'nahum ilahin juz 23 ngutus ingsun ing Nabi Yunus ngadepi masyarakat 100.000 ana sing muni punjul do iman kabeh. Dadi nabi-nabi utusan riyen-riyen niku mboten kados zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten. Dadi kaume Nabi Yunus nalika iku ming 100.000. Akeh wong kudus. Wong kudus 700.000 kurang sithik. Ya. Niki ming 100.000. Niki. Terus do iman kabeh. Nabi Yunus bunga angger wis bunga ya dipundhut. Nah niku pun aturane. Angger wis bunga dipundhut. Nah, iblis ngamuk ngoyak. Masyarakat lakune elek-elek.
Allah ngutus nabi, ngono terusan ngono. Nantang tumpes. Badane ditumpes, ngengehno karek wong apik-apik tok. Nabine bunga, rene wis bunga wis puas cikuk niki. Ngoten niku namine sunnatillah. Wis dadi kebiasaane Gusti Allah ngoten niku. Nah, niki sing perlu jamban cathet. Kangge wong sing urip ning donya khususe wong Islam. Wa kadzalika nunjil mukminin. Ki janji saking Allah. Jamban cathet surat Al-Anbiya juz 17 ayat pinten? Kula terangake. Wa kadzalika lan kaya mengkono milujengake ingsun ing Yunus nunji bakal milujengake ingsun al mukminina ing sedengah wong mukmin. Nek ana wong mukmin susah gelem maca tasbih kaya tasbih Nabi Yunus, tak janji tak selamatke. Niki ampun keliru muni kula, mboten Gusti Allah. Gusti Allah berjanji nek ana wong susah maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin dilangno susahe. Dalile Quran wa kadzalika nunjil mukminin. Niki sampean peragakake susah napa mawon sampean. Sampean wiritake niki. Ngaten niki mangke sampean kangge mulang. Diapalke lafale namung sithik mawon kok. Wa kadzalika nunjil mukminin. Ayat nomor piro surat apa? Juz piro? Kakean utang, kadang-kadang susah ora mekakat. Ayo maca niku. Niki. Angger sampean lenjeluk kaya dene Nabi Yunus tenanan, Allah pasti. Pasti maringi. Niki mangke mboten urusane jenengan kalih kula, mboten njung jajan ringgon kula. Ate dak mbok sembadane ora aku sing janji kok. Aku ora meng kandha, Gusti Allah janji karo wong mukmin kanggo ngilangke susahe. Nek istighosae gelem berdoa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ngakoni susah, ngakoni zalim. Nek ana wong diuji dening Allah ki mesti ana asale. Pasti, pasti ana asale. Dielingke Gusti Allah ngelingake. Nek wis dielingke nedak ring Allah hati paringi. Nabi Yunus dilengke. Nyedak diparingi. Wis entek ceritane Nabi Yunus ganti. Wa Zakaria lan nyeritakno sira Muhammad ing ceritane Nabi Zakaria. Iki dhewe maneh. Dadi manakipe diwaca sithik-sithik. Iznada nalikane nyenyuwun Nabi Zakaria Rabbahu ing pangerane. Nabi Zakaria niku bebojoan karo Bu Isha. Nek nulis Isha mboten ain. Hamzah Shin Alif Ain. Wonten tiyang sepuh namine Faqud. Fa Alif Qaf Wawu Dal Faqud wis sepuh. Duwe anak wedok-wedok sing barep jenengane Hanah. Nek nulis Hanah ha nan tabundel Hanah. Adike namine Isha. Lah sing Hanah niku digarwa dening Pak Imron. Sing Isha digarwa Nabi Zakaria. Nah, terus Hanah bojone Imron. Lah Imron niki ana Imron jaman riyin bapake Nabi Musa ya Imron niki Imron bapake Siti Maryam. Dadi Imron sing
zaman Nabi Isa. Imran entuk Hannah diparingi putra Maryam. Maryam diparingi putra Nabi Isa. Nabi Zakaria entuk Isa. Isa adine Hannah diparingi putra Yahya. Dadi Nabi Yahya karo Siti Maryam kuwi nek cara kudus nak dulur. Siti Maryam danak Nabi Isa. Cara kudus Nabi Isa ponakane Nabi Yahya. Halu cura nek Gusti Allah danak Nabi Isa. Nek Gusti Allah karo si... lucu niki. Gusti Allah ndung apa Pak D karo lucu no lucu nanti Pak D ini Nabi Yahya lucu walane ngono sakake ngono nek ngono sakake digenahno aja dipoyoki aja dipoyoki digenahno engko jiko Quran dawuh-dawuh Quran kon maca nek basa Inggris ben ngono sing Quran basa Inggris ben Quran basa Indonesia saisane digandan-gandane Nabi Zakaria wis sepuh wis umur 120 kira-kira sebab kula mboten ngitung. Sing Bu Isa sampun sepuh. Ceritane 98. Padha tuane urung diparingi putra. Wis nyuwun karo Gusti Allah. Rabbi do pangeran kula la tazaruni sampun ngantos ninggalake panjenengan Gustine ing kula fardhan khalijeni-jenen Gusti. Kula niki dhewean kijenan Gusti. Wa anta khairul warisin uta panjenengan niku luwe bagus-bagus ingkang maris donya niki kagungan panjenengan sedaya. Makhluk sirna sampun ingkang kagungan. Kula kijenan Gusti. Nyuwun anak Gusti cara Jawa mawon. Gusti nyuwun anak Gusti. Mboten kada anak. Le jaluk tenanan. Nabi Zakaria le nyuwun niku tahajud niki malam Jumat ceritane niki. Cerita kok cerita mboten menangi kok. Malam Jumat salat tahajud. Ya, terus nyuwun ceritane nang ngene justru huna likada Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a dadi dalu-dalu leno nang ngene mihrab mihrab ku pengimaman dadi golek tempat sing mulya waktu sing mulya dalam keadaan suci salatne nyuwun tenanan Rabbi habli min ladunka dzurriyatan thayyibah mbak inggih Gusti dalam panjenengan paringi anak sing bagus Gusti innaka sami'ud du'a panjenengan zat ingkang nyembadani sekehi penyuwunan sida pas donga nek ngene setengah salat Jibril mandhap Fanadatul malaikatu wa waqa'um yusalli fil mihrabi anna Allah yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi karimatin minallahi wa sayyida wa hasura wa nabiyya minas salihin. Tengah salat Jibril mandap. Zakaria, aku diutus Gusti Allah ngabari paring kabar gembira seliramu bakal diparingi putra sing jadi jenenge Yahya kembarane Isa wajahe niku ngemperi Nabi Isa dadi Pak Lek karo ponakan kembar Nabi Yahya karo Nabi Isa niki sementara tengene langit sap kalih cuma Nabi Yahya wis wafat Nabi Isa sih sugeng nak langit sap kalih wa sayyida anakmu bakal dadi pemimpin lah sayyidan maknane pemimpin mboten Tuhan wa sayyidan pemimpin wa hasuran ora tau demekan karo wong wedok tegese ora rapi Nabi Yahya kok ora rapi nganti wafat ora nduwe bojo otomatis ra ndak anak wa nabi ya minas salihin sebagai nabi termasuk golongan saleh
terus diwei. Anak kene bahasane dhewe. Fastajabna mangko nyembadani ingsun Allah lahu marang Zakaria. Jalukane tak turuti. Wa wahabna lan maringi ingsun lahu marang Zakaria tak waring Yahya ing Yahya. Dadi nalika isih nek weteng iku wis ana jengen anakmu bakal jeneng Yahya. Ya karek nderekake. Mulane Yahya bin Zakaria. Padahal ibu cara kudus wis gabuk. Umur 98 wis gabuk. Wis jekitut-jekitut. Dadi cara wong ora bakal duwe anak, ora bakal. Tapi dilalah wa aslahna lahu zaujahu. Lan ngapikake ingsun lahu kanggo Zakaria zakat zaujahu ing bojone. Itu lalah mbodahar apa nggih apa ujug-ujug lemu kaya prawan. Kok iso ya? Iso wong Gusti Allah sing gawe kok lucu. Niki. Wa aslahna lahu zaujah. Di ae mempur-mempur Nabi Zakaria diberi kekuatan sing luar biasa, ora usah jamu. Ora usah jamu. Niki carane. Bel kita ora usah. Gusti Allah sing pare. Nah, terus dilalah kaya wong manten anyar. Les delok mutra Yahya. Sampeyan nek kepengin yo niru kaya Nabi Zakaria sing durung diparingi putra-putra niku. Bengi tahajud ngata-ngatake Rabbi habli min ladunka dzurriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Wis bolak-balik sak dak paring-paringi wis pancen gabuk ngono wae lho. Ya sobek. Cuma kaifiyahe ono. Kaifiyahe carane supaya diparingi putra niru Nabi Zakaria. Iki carane. Tahajud nyuwun ning Allah. Nek cara Arab, Rabbi habli min ladunka dzurriyatan thayyibah. Badare wis dadi putra. Innahum sak temene kabeh mau cerita Nabi, ngantos Nabi Zakaria, Nabi Yahya, kanu mikono sapa kabeh mau yusariuna padha gegancangan sapa kabeh mau fil khairate dalam ngakok. Nglakoni kebagusan, wong apik-apik kabeh. Syukure tenanan. Wa yad'unana lan padha nyenyuwun. Sapa dheweke kabeh nyenyuwun ngibadah. Na ing ingsun Allah ling ibadah roban krana demen rahmatku, warohaban lan wedi siksaku. Seneng dikasai Allah, wedi di rengene adabe Gusti Allah. Iku nabi-nabi wedi nek karo Gusti Allah. Dadi nyuwun rahmat ditebihake saking azab. Wa kanu lan ana sapa dheweke kabeh lan marang ingsun Allah khosiina ku padha tawadhu, padha ndepe-ndepe. Dadi nek ngibadah niku tenanan. Ora pokok sembahyang itu lho nek mbatas sing tenanan lho sampean nek golek rezeki bareng ya sing tenanan aja gemrame salat ngono nek golek rezeki salat duha ya salat duha kanggo jalbu rezeki engko nek basne salat duha maca donga asma Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa wal qawiyul aziz diwaca ping 9. Ngono niku. Kok sembarang kok murah-murahan. Iya tak dol murah-murahan. Kula niku seneng nek wong Islam dia keturutan, kecukupan. Cuma aja lali le syukur ngoten lho, syukur. Ya. Sugihlah syukure sing tenanan. Nek diparingi tambah sugih, tambah syukur. Niku macane nek bar salat duha, salat duhane petang rakaat, rong rakaat salam. Serakaat sing sepisan bar Fatihah wasyamsi. Rakaat kedua bar Fatihah wadduha. Terus salam. Rong rakaat maneh kulia sing siji
kulhu ngono. Atas berdoa maca Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Ku nek lali iki surat Syura juz 20. Dadi mbok menawa lali engko teko omah iso diluru. Surat Asy-Syura juz 20. Kawite Allahu latifum bi'ibadihi. Mbok menawa lali aniku lima caping songo esok sore diparingi rizki sing halal jembar ngoten. Cuma nek wis diparingi rizki kok aja lali le syukur. Carane syukur ku piye? Tangga kanan kiri diapiki, fakir miskin diapiki, yatim piye. Ngapiki kok aja dirangkul tok. Walah. Kepethok dirangkul, ditindih-tindihi malah kesel. Malahane bahasa-bahasa kinayah ku sing paham no. Nek ana wong fakir dirangkul, ngene ku ya kepethok wong ge dirangkul tenan, ora diwek ya apa-apa lucu. Dirangkul lah kesel. Nah, niki supaya paham mangke kepenak rezeki ora dikurangi saya ditambahi. Semakala wallati ahsanat farja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amah mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'alaik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa ali ashabi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaih. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.